Kaping kalihipun sedaya lepat patra saha pangucap ingkang tasih kabatos menapa dene ingkang sampun kalahir ingkang asipat pribadi utawi kedinasan ingkang kasengaja utawi boten dipun sengaja satemah damel kirang renaning penggalih kula nyuwun pangapunten semanten ugi mbok menawi panjenengan sedaya pinanggih kalepatan dumateng kula kanthi legawa kula caos pangapunten mugi saged lebur saha sah wonten ing wekdal menika kaping 3 ing pangajab mugi Allah tansah paring kegiatan dumateng kula panjenengan sedaya satemah saged nindakaken pakaryan saha kewajiban kanthi sabar lan tawakal. Pungkasanipun kanthi ikhlasing manah kula ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faidin. Ikrar sampai sesarengan kalafalaken semoga Bapak Ibu katuran lenggah wonten papan ingkang kathah saged mbok anggen kula hadiraken ikrar wonten ing kalodhangan menika surah dirojaya ningrat lebur dening pangastuti pinanggih kathahing lepat saestu nyuwun sih samudra pangaksami nasruminallah wa taqantorib billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.